negarane wong akrami ngejak nembang iki ngapa Truk? Ha iki swasana mantenan Kang Garing. Bengi iki awake dhewe suwan kula ngersane Bapak Agus Sutrisno. Oh, sing ujube tasakuran wungun anggone mengko. Ya iki wis esuk iki. Mula kramakake Kang Putri Mbak Putri Ayu Sian Mega Utami. Engko bakal kadhaup marang Mas Muhammad Farhan Pradyatama Sastra. Jenenge apik ya, Tru ya. Wah, iya. Heeh. Malem idodare nek uga sing do melek ngene iki, muga-muga mengko bisa dadi apik tumrap pemanten ngono ya, Tru. Ayo. Amin, kabeh ndongake ngono. Kanthi gelar budaya Jawa ngene iki, matur sembah nuwun penjane Bapak Agus. Tansah duwe kagungan kawigaten marang budaya. Heeh. Ora mung kuwi, ora mung gelar budaya niku gelar werna-werna. Para pamriksa bengi iki sing do rawuh mrene do diparingi door prize. Ana hadiah ya diparingi dahar. Ayo kuwi wujud syukur marang ngarsane Gusti sing Maha Agung. Mergo sapa sing kersa bersyukur gelem bersyukur engko bakal ditambahi nikmate. Amin. Kaya Bagong ki ora tau bersyukur. Mulane sarwa kekurangan. Dinahi pira-pira kurang, nahi pira-pira kurang. Barang ya kepiye ta wong kanane ya ngono. Ane ra duwe tenan apa bersyukur. Oh, ayo ora ngono kuwi, Gong. Kowe iki ora duwe apa. Dadi wong urip ki aja nglenggak terus. Aja sing didelok dhuwur terus kowe duwe iki aku kok ora duwe. Njur kowe rumangsa ora duwe apa-apa. Kamangka paling ora kowe iki nyawa ora yo duwe to, Gong. Nah, kuwi dirungokke, Gong.
wong urip bisa urip sehat ngono kuwi wis kuwi duduan sing wajine wis gedhe banget ngono lho Kang. Oh iya dadine aku kudu kali bersyukur ayo arep ora duwe apa-apa kowe ning duwe sehat ngono kuwi wis kudu bersyukur. Nek kowe ora tau bersyukur ora bakal ditambahi meneh tetep ra gablek kaya tembiyan yang ngono kuwi terus. Iya ya iki patut minangka suri toladan panjenengane Bapak Agus gelar kesenian iki anggone wujud syukur sedekah sedekah ya kanggo awake dhewe barang iki nentaske kemiskinane awake dhewe. Kanca-kanca kabeh kae do entuk rezeki. Ya muga-muga engko iki do entuk kuwi sing luwih gedhe. Engko nek sing oleh door prize gedhe-gedhe kuwi tandane uripe pancen wis apik, wis kebak syukur, lakune apik kuwi bakal diparingi rezeki sing tanpa kenyono-nyono. Amin nggih, monggo menika pun lajengaken anggenipun bikak door prize. Awit menika sampun jam kalih langkung 12 menit, jam 3 kedah rampung. Lah muar rampung lakon piye dong. Nggih menika Katang panitia sampun samekta nggih.